masak nopo, Bu? Iki lho, masak pindang. Pindang nggih. Pindang napa niku? Tempe. Campurane? Lombok. Lagi kok uwi-juju kados niku napa? Masak pindang tempe sama cabe nggih. Lah ngoten niku mboten mesak nelek ngledhus raya kicat-kicat kok, Bu. Pripun? Kajenge sehat. Oh, kajeng sehat. Bungkusin apa, Mbak? Kok mbekuki napa bungkusi panjenengan nggih? Oh, dipotong jadi dua ngoten nggih. Buat bungkus mie niku. Niku ampun rada sepi bodho mantuk ngoten napa pripun, Mbak? Nggih. Mandi nggih. Panjenengan berarti jarang mandi. Oh. Tapi tetap cantik kok, Mbak. Memanismu hango jiwa nang priyayi sing wadon bakul kuli kayane mlumpuk agawe rutiten galeh janji sabar ora kesusus wae jembar-jembar marine lemu-lemu yo lara lapa surga sulika mandasarani kulsu rabi sopupul ngono iya ngono opa pambuduta karo ora Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi bersama Pak D di channel kesayangan kita tentunya, Diari Pak D. Alhamdulillah sampai saat ini Pak D sehat. Harapan juga doa terbaik sedulur semua selalu mendapatkan limpahan rahmat kesehatan, dimurahkan rezeki, dimudahkan segala urusannya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, amin ya Rabbal Alamin. Nah sedulur, musim hajatan telah tiba. Di awal bulan Sapar ini Pak D akan ajak sedulur semua untuk mengikuti Pak D untuk mendokumentasikan salah satu kegiatan masyarakat ataupun kearifan lokal di Kampung Jurugan. Kampung Jurugan masuk Desa Karangpatian, Kecamatan Pulung, Kabupaten Ponorogo, yang mana kali ini di tempat Bapak Siswanto sedang mengadakan hajatan mantu. Bagaimana suasana juga tradisi di kampung ini? Ikuti terus videonya. Sumangga.
gudang bolo luar biasa. Sayangnya musiknya dangdut nih gua suara gula. Nah seperti ini. Biasa sore sepi tapi kali ini rame banget ya. Ini bos kemarin Etan kono lur, yang videonya viral kemarin. Silakan ditonton ya. Alhamdulillah, nggih. Bos Brambang, bos Jagung, sembarang bos iki. Kabeh dibosi. Dangdut, sayangnya dangdut ya musiknya kula ajeng wawancara malah bingung. Iki jane ning mbake cewek-cewek iki. Halo Mbak Nani. Halo Pak Bos. Assalamualaikum. Sampeyan kok sonten men? Nggih kesontenan. Nggih wau pun langsung. So wayang ini kalau musik iki dangdut nih kalau kula buak swara, Mbak. Momong kula ajeng wawancara iki. Sakit apa ya? Nampa pisang-pisang. Sinten kula ndak tawani. Nggih. Duite, Mbak. Duit mawon. Waduh, nek iki tasih anu lho, Pak. Turane duwe gawe dek ben nek sing kathah to, Mbak. Alhamdulillah. Nah ini buat jajan ya, jajan kan. Mudah-mudahan untuk musiknya nggak masuk di audio Pak De ya. Jadi non nyaur utang tenaga. Yo tenaga yo sembarang Mbak yo. Sing penting sehat terus Pak nggih. Nggih sun-sun monggo. Nyukup nih. Mas. Iya lo Mas iki malah lo ayu weh. Gitu wenang. Dek, sudah pacaran, Dek? Derek. Oh, derek. Piye golekane sing piye, Mas? Nah, sampean aturne request sing piye lek golek pacar? Derek enten anu. Ora enek gambaran ngono ya. Mboten enten. Tadi sekolah. Iki sekolah sing pinter Mas ya. Sekolah sing pinter, golek kerja, golek duit semua akeh, golek pacar menang milih ya Mas ya. Oke, siap. Udah melayu ya Pak. Halo Mas. Udah kok gini sulap kena matahari. Wah ganteng ya Jai. Sik sekolah apa wis? Metu Dek? Sekolah nih. Sekolah pinter Mas ya. Oke. Wow ini ada salah satu tulisan ya. Rewang laki-laki ada tulisan. Tercatat di sini semua. Ini mungkin pas waktu pembentukan panitia ya. Bentar. Nah, ini tuh menu makanannya malam sore hari ini. Nggih, Pak. Assalamualaikum. Mbah. Mriko wonten, Pak. Enten apa mriko? Sinomane wonten. Oh, nggih. Niki karo ibu-ibu iki lho. Kupas-kupas telur kagem napa, Mbak? Kagem rampatan, Pak. Rampatan. Niki gandengane napa niki? Oh, ayam. Kados niku anu to gulai ayam to, Bu? Oh, gulai ayam ditambahi telur ngoten. Sing biasa ngoten nggih. Oh, iya. Keren. Swayang kula ajeng wawancara niku ndangdutan, Mbak. Wedi kula copyright mengki ngguak swara. Lah mundur kacang siapa? Sampun. Kowe ero, Mbak ne. Nggih, lancar-lancar nggih, Mbak nggih. Nah ini bakul wedang ora nyaran iki, rada lawas iki. Ya ketemu ae. Niku wae wedange napa mawon, Mbak? Alah serba ada. Serba ada nggih. Kopi, teh, susu, jahe. Campur Request bareng, Mbak. angsa. Asam mawon nggih. Tapi susune dereng mendhet. Susu cangkir. Loh, pulang tuh, Bu? Betul. Nah, ini suasana di dapur ya. Cukup luas dapurnya dan keren. Jadi nggak panas ya dibuat kayak gini. Ini inovasi juga buat yang mau hajatan. Cara buat lokasinya, tata ruangnya seperti ini. Yang di sana itu ibu-ibu lagi korah-korah. Ini mungkin tuh. Ini gitu ya Pak ya. Godok napa? Oh ngalupi wah, oh, buat ngerebus daging.
Nggih. Oke, kita intip. Kita muter-muter dulu. Ya. Mbak, ini bagian apa? Bu. Kirim-kirim nonjok. Ngoten nggih. Berarti tamu kakung nggih dikasih. Ngoten nggih. Ki isine napa mawon? Nasi kali segandeng lauk sama telur. Terus jajan. Oh, jajan juga. Ngoten. Berarti mungkin dikentone sing dibetani amplop. Oh, siap nggih. Nah, ini lho. Napa niki? Ikan nggih? Daging nggih? Oh. Tempe. Oh, kering tempe nggih. Oke, sun-sun Mbak nggih, lancar-lancar. Amin. Oh, stok tempenya lho masih cukup banyak. Ini mboten tumbasan to tempene? Nah nggih, damel piyambak nih. Gotong royong buat tempe bareng-bareng tangga. Sana stok buahnya. Mbak. Ripon. Niki bungkusin apa Mbak? Kok bekuin apa bungkusin panjenengan nggih? Oh, dipotong jadi dua ngoten nggih. Buat bungkus mie niku. Niku ampun rada sepi bodho mantuk ngoten napa pripun, Mbak? Mandi nggih. Panjenengan berarti jarang mandi. Oh. Tapi tetap cantik kok, Mbak. Enggak apa-apa. Masalah rodok mambu kecut apa-apa Mbak ya, penting cantik. Nah ini yang rewang seperti ini sudah pada pulang mandi sebentar sepertinya, nanti kesini lagi ya. Oke, ngoten niku panjenengan nek ngiseni nganggo ukuran apa mboten? Penting bek ngoten nggih. Malah nggih. Lho, Pak Sis ya. Wis jelas mawon. Jelas. Di sising bek-bek. Gandengannya napa? Mie kalih napa mungkin? Kalih tempe. Tempe pindang. Nggih. Oh nggih. Wong Ponorogo lho. Jadi pindang itu salah satu ciri khas. Dan ini mungkin karena pindangnya badhe telas terus ngonceki kentang niki nggih Bu nggih. Ngoten nggih. Damel sayur ya. Sayur. Napa gandengan anu nika mie nika nggih. Ngoten nggih. Luar biasa. Guyub rukun di desa. Wah, ini sepertinya daging ya, Bu. Monggo lho, Bu. Monggo. Lah panjenengan mboten kerekam lek teng mburi kula. Nah, ini bagian sep daging nggih. Ini daging ayam dimasak napa niku, Mbak? Gulai. Terus mengke kuahe dimasak piyambak. Nggih, niku ungkepane. Oh, diungkep ngoten nggih. Nggih. Sane. Ayamnya ayam napa menika? Ayam. Ayam kedu. Sanes ayam kampung nggih. Oh, iya. Kene wae pun masak pinten kita mawon. Pun sekitar. Wah, kaya ngono kuwi. Wong jerukane seneng niwak to, Bu? Nggih, kalau wingi. Kalau wingi kekoan. Oh, dek wingi meragat mendo. Hari ini meragat ayam tapi kuwarah ngoten nggih. Wah, pokoke. Lah ngeten niki kados ceker, terus kepala niku kagem napa? Nggih, anu dimasak niki. Oh, dimasak kagem sing rewang nggih menawi. Wah, ini balungan ngoten nggih. Sop balungan apa rica-rica niku. Nggih, suwun Mbak nggih. Mugi-mugi lancar. Mas. Wah, wis rame ngomen-ngonan. Assalamualaikum. Masak nopo, Bu? Masak pindang. Pindang nggih. Pindang nopo niku? Campurane? Lombok. Lagi kok uwi-juju kados niku nopo? Masak pindang tempe sama cabe nggih.
Lah ngoten niku mboten mesakne lek ngledhus ora praya cita-citan kok, Bu. Pripun? Wajib sehat. Oh, kajeng sehat. Nggih, nggih, nggih. Oh, panjenengan khusus masak ngeten iki. Nggih. Terus sebelah niki kagem napa niki? Bumbu mie ngoten nggih. Oh, siap, siap nggih. Seperti ini loh. Nah, yang unik ini loh. Pawunan gimana ya? Bermulut 3. Satu mulut tapi atasnya 3 untuk rebus air. Ya. Dan di sana sajaane klenger ngoten. Kuwasa nggih. Tapi ini lagi mana kok nek wedhus dipakan burung. Pun masak pinten sak mawon niki, Wah. Iki wau ya tenan. Gang ketal mau. Dalem Tigang ketal ngapusi mesti langkung. Mesti langkung. Lek tigang kentange ngapusi mesti niku. Niki dulur ngebel ta? Nes. Suko. Oh, soko. Oh, sama nggih suruh soko. Kula kinten nek sing ngebel niku Anes niki. Nembe niki teng mriki. Pun kalih. Niki berarti panjenengan job pertama teng mriki. Maksud kula job bulan niki yang sing pertama nggih. Kan sapar lagi mancuk Pak nggih. Lah nggih, nembe sapar. Suruh Pak nggih, suruh. Nggih. Sempat. Oh, sing mlebet ngidul niku. Malah sing mengetan. Mengetan. Sak dereng Kalimangu. Nggih. Nggih, nggih. Nggih, biasane nggih blusukan ngoten niku kula senengane. Lek boten enten kene wong mantu nggih dolan-dolan. Menawi pun kula explore sempat. Nah ini enten 3 Pak Pancine nggih. Sing khusus nasi pundi sing pundi niki? Oh, setengah air. Tapi mode siraman niku nggih. Iya, keren-keren. Nah niki sing grup ben kula mboten enten dapur ngeten niki, Pak. Biasane nggih dadi tiap ajeng mantu ngoten niku ndadak pawunan. Sambatan tanggo kiwa tengen ngoten gayan pawunan. Damel sange besi ya, lebih efisien. Lah ngeten niki awet nggih. Khusus Lah nggih. paling sing gampang ganti niku sange niku kan kebakar akhirnya. Oh, nggih nggih. Lek sikone niki awet Pak nggih. Nggih nggih. Nggih suwun-suwun, mugi lancar. Nander. Salah satu referensi juga bikin dapur pakai plat seperti ini, jadi enggak tiap ada hajatan buat ya. Diukur pas untuk luasnya jadi seperti ini. Kemarin sempat saya usulkan pada tukang masak yang di tempat kita, tapi katanya enggak kuat seperti ini. Oke, seperti ini. Masih tutup ya. Saya Mas ya, tak liwat nih udah. Nanti tutupi lo direkam. Encik layan bos. Nggih kesoren niku wau. Lho jenengan terus laya-laya aparani ya. Karek lengere. Ibu-ibu ya padha urung mandi sik balik niki. Lah nggih, pantes sabune kecut-kecut piye ngoten lho. Nggih susun, lancar-lancar Bu.
sedulur, sepertinya untuk video untuk vlog kita di tempat hajatan Bapak Siswanto, Dukuh Jurugan, Desa Karangpatihan, Kecamatan Pulung, harus kita tutup sampai di sini dulu. Terima kasih yang sudah menyimak. Mohon maaf atas segala kekurangan juga kesilapannya. Seperti biasa, Pak D selalu mohon dukungannya dengan cara like, komen, share, juga subscribe-nya supaya channel ini bisa terus berkembang, supaya Pak D lebih bersemangat lagi untuk mengeksplor keunikan-keunikan suasana juga kehidupan di pedesaan. Terima kasih, semoga bermanfaat. Akhirnya wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.